niki berbahaya. Niki kula cerita ten kampung kula niku enten. Bapak ini ku bagian adzan ten masjid ten kampung kula Tuban. Bapak e bagian adzan nek dirungokno iku seneng adzane, ngelik-ngelik. Saiki dadi mudin. Begitu anaknya merantau ten balik papan, begitu wangsul pakaiane niku lho diumbah wong tuwane. Lho wis garing enten udan niku gentas niki dikumale. Niku gara-gara berubah iman. Na'udzubillah min. Amin. Enten niku teng kampung kula niku mila monggo ati-ati saestu. Kula sampeyan iki terperantauan pun biasa-biasa mawon. Yo elok rukun silaturahim. Pengajian yo pengajian. Sing penting diwai sehat karo Allah Subhanahu. Ben perahu kula sampeyan iki kuat, tumpakan kula sampeyan iki kuat. Nggih ngeten iki tiap pengajian kita niati tolabul ilmi, niat silaturahim, niat musafaha dateng konco niku ganjaran niku ya Allah. Nek salaman kalih sopir buben niku rada cek ngoten nggih Bu, rada disuwekno cukup langsung cek ngen mboten. Niku nunggu 2 menit misalnya salaman yuk. Lho ngeten iki dosa kula sampean iki rontok. Masyaallah, dosa kula sampean iki rontok. Apa maneh niku kalih sohibul beto sampean iki entek. Kadang ngrasani Mbak Mar nganten anyar malah lemu. Lho niku pun dosa. Pun dosa mungkin Mbak Mar teng jowo nggih. Kersane dosa ni jamaah niki telas. Alhamdulillah. Apa maneh salaman kali bojo? Mboten salaman kali bojone Mbak Mar mboten. Ngasuti sampeyan niku nek salaman kali bapak niku ya Allah. Pamane sampean suwek-suwek niku. Sampeyan enggak ada dosa nggih kali bapak nggih Bu? Kersane dosa sampeyan niku rontok aja nggih sampeyan salaman pun sampe sungkan-sungkan wong bojone dhewe. Ibu-ibu yang kami hormati, yang kedua kata Rasulullah umatku nanti akan bahagia di akhirat nanti. Kalau di dunia itu enggak terlalu kelihatan Bu, tapi nanti di akhirat apa yang disampaikan Rasulullah, nopo sing disampaikan Kanjeng Nabi niku nyata mangke. Yang kedua niku tambahkanlah bekalmu. Imani wis enak, praune wis api, mukae diapi ben minggu kan benulan. Engkus tambahkanlah bekalmu. Artinya apa Bu? Artine dus pundi? Kula sampeyan iki lak tasik teng donya nggih Bu nggih. Lah nang donya niki jane iki jane. Jane niku mboten tempate kula sampeyan jane niku. Wong tempat kula niku bakale niku ten dhuwur ten langit ngoten lho gampangane lho niki namung numpang ngombe napa numpang napa niku liwat mawon jan nang donya niki nggih jane tempati sak liyane menungso jane niku berhubung Nabiullah Adam alaihi salam diuji kali Allah wahai Nabi Adam aku pesen situ ojo mangan buah kul kulti dipesen ngoten dadakane diganggu ibu hawa niku sinten Bu? Garwanipun Nabiullah Adam. Mulane kadang-kadang wong lanang iku kalah ae saiki iku. Ala tawasi niku do kuru-kuru malian. Mbok disentak ibu iku lho. Kulane njaluk ngapura nggih Bu nggih. Bapak ini kutik awet lemu, ini awet sehat, tak seneng. Kulo mulai 2003 sampai saat ini ngoten niku. Kadang petuk konco
marung gane balik mondro malah kurun pikiran kula niki apa disentai apa mboten nggih kersane Allah Subhanahu wa taala lah ben praune niki awet api iso nyampe tujuan gak mudah bocor gak mudah kadang-kadang kan berarti ini mancene dengki dukun iki mangke ten akhirat pundi wong kula niki namung nerangno kitab kita mulane praune kita apiki terus tambahkanlah bekalmu atine seneng Allah niku butuhe kata ganjarane ka kata lho niki nah kula niki pun pas ngeten iki ngaji niat silaturahim bekal gitu tawaduk nanggone wong tua termasuk bekal sebab ini lagi tentunya.